tresna kita kasih apa iya eni mataku Nimas wong ayu tak jaluk orjo seleh katresnan pancene tresno iku akeh pacoban senadyan donya ra iso nampa bakal pacaka yen durung dadi samring kan kuwasa Nimas musti kaneng ati donga kusiji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula kanggo kula labet tresno datang sembah nuwun. Kita kerja bareng Karisma Production, terima kasih. Sing tenang, kok digeser sini. Ayo. Kita kasih. Nimas musti kaneng ati donga kusiji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggen kula abot tresno saking sopo tak rewangi tak
Iya, ya Ini namanya. dengan